Jawi Sadi Pramonco. Kok malah padha melu rene kabeh iki kepiye? Pun wancine ngaso. Yo ngaso. Ning sing tak gumuni adimu Pramonco. Ngeten lho. Wis penak-penak dadi patih lho kok melu rekoso ning kene iki ngopo? Nuwun iku ngugemi sumpah nalika ngangsu kawruh wonten ing Banyu. Rekoso Kakang Pemalang nggih rekoso kula mukti kula nggih mukti Kakang Pemalang. Ning upami kula dados warangka urip kepenak mangan penak ning Kakang Pemalang rekoso. Mila saking menika kula lila mboten dados patih mboten napa-napa. Yen kaya ngono aku matur nuwun banget dene nganti kowe ngorbanake gawe Mbak salah. Aku iki mau ra kabar jare Aji Pemanahan iki kentekan pangan. Kowe iki karepmu piye? Piye to pane? Iya yen iki diwenehke kowe ndak gugup lek menampane. Lah diparane rene ya mesti diwanane awake dhewe ya. Sini. Ngene lho, Di. Piye kan? Nganti aku teko ning papan kene iki aku krungu kabar. Kok bocah-bocahmu sing babat alas. Jare kowe kentekan pangan. Jane nek entek ngono ora. Lah terus Kari sithik. Alah ya iku ya padha Potong wae. aku wae ngono kok dadi. Iki Mbak Yumu mau lho masak. Lho. Apa ki mau kan? Masak jangan gori. Lho. Lah kok tiwas pas Lah kebeneran. iya. Ning ajange kok ora ono to Kakang. Kowe ya luwe. Lho yo iya to. Wong iki Ya, wajib ngaso luwe. bareng. Ya wis pokoke sakanane ya godhong-godhong ya ora apa-apa. Wis gini. Ayo Ci, Pramonco ora usah kaget ayo. Ora usah isin-isin. Ayo bareng-bareng kene. Nalika kowe dadi patih ora tau mangan kaya ngene to, Di. Wong nek tanane ya kaya ngene. Ya ora tau to. Dhewe. Iki jangan gori Di nanging ya sepurane wae. Ayo. Wis 3 dina diingat-ingat karo Mbak Yumu mau. Oh. Kok Jangan katone kok enak ya. gori, Iya. lawe sate. Ya. Wis 3 dina diingat-ingat karo Mbak Yumu nganti bededek iku. Coba tak rasane dhisik. Jajal sih Aku rasane. mangan niku enak ngadeg ngene iki. Ya wis ora apa-apa. Pangan yo monggo sing enak. Nek ngadeg iki kene Mbak Ibu. Pangan iki Wis diingat Mbak Yumu 3 dina. Kenapa Kang enak? Piye? 3 dina kok Kok enak. enake kaya ngene. Isih enak. Mongko nganti bececek kaya Nganti ngene. bededek kaya ngono. Wis ngene wae. Piye, Di? Supaya kabeh anak putu besok padha ora lali. Heeh. Besok jangan kaya ngene iki karano gudeg. Saka tembung jangan gori sing wis bededek dadine gudeg. Iya apik. Tambah iki, tambah ngene. Tanggo ora apa-apa. Apa-apa sih? Ora isih isin-isin. Kowe bendang lemu ning wayang bola. Ya. Ben kaya kanca-kancane. Kancane bededek. Kancane lho wetenge do gede-gede. Iki lagi tolong sasi ya wis sampe. Penakno. Besaran ngene kok. Wah, tempel niku. Wis. Monggo sisane bocah-bocah kae undangan. Bocah-bocah wis do leren kon padha leren mangan Ya ya. bocah-bocah berarti yang ngono entuk go bali iki. Aja digo bali ya Mbak Yu tak wene. Teko-teko kok malah nangis. Ngono apa jane? Dulurku, Pak. Dulurku. Sopo?
dulurku mati. Wirat-wirat mati mati. Kok bisa mati iki perkarane apa? Anggonku miwiti babat alas petaok, Pak. Karo adikku. Iki ana pangeran Wirabumi. Dadi Dheweke ganggu gawe anggonku babat alas petaok. dadi kerendah saka Kasultanan Pajang ki ngganggu gawe. Bener, Pak. Kakang Giring. Sadi Pramonco ya dipenjara. Kakang kemana? Cetok yen Sultan Hadiwijaya gone peparing alas mentaok ora lilo nitik rendah saka Sultan Pajang ganggu gawe nggone bocah-bocah padha babat nganti ndadekake korban ganti kuwi sisan gawe aku bakal mbalelo oleh Kasultanan Pajang. Gandeng alas mentok dadi padukuan. Aku bakal nganggo gelar Ki Ageng Pemanahan. Kakang Pemanahan. Sadi Penjabi. Kok kaya ngono, Kakang? Kok ora jumbuh duk nalika Kakang Pemanahan pinaringan wujuding alas mentaok. Ngersane Yai Sultan Hadiwijaya. Umpama kowe lali tak elingno, Kakang. Kowe tau sumpah ning pangarepane Yai Sultan Hadiwijaya. Disekseni kabeh sedulur ana ing banyu biru, murid ana ing banyu biru. Kalamun to alas mentaok kababat Kakang Pemanahan ora tambah gelar. Ning apa? Ya, ora apa-apa, Kakang. Godhong waru aku ora bakal melu-melu. Menika nggih leres ngendikane Kakang Penjawi lho, Kakang. Pramonco kuwi. Sampeyan niku pun singrat. Nalika duk semanten sampeyan janji. Ning jebulane kula niku rewangi mboten dadi patih. Kula niku ndereke sampeyan mergo kula sakke. Nalika semanten kula piji sampeyan niku wong jujur. Kula kinten bener-bener ngugemi janji. Jebul sampeyan niku singrat. Ning kula menawi benjang wonten napa-napanipun Kakang Pemanahan. Kula mboten melu-melu. Lho, Pramonco. Kabeh kuwi mau sing luput dudu kowe kok, Di. Nanging sing luput iki wong-wong Pajang. Ya ora. Maidum nganti kowe iki nganggo gelar mergo kowe iki kelangan ora ketang anak mantu rak kaya ngono. Terus Nanging ora usah kuwatir. Mengko lamun to babat alas, engko nom-noman ana ing kembang lampir bakal tak gedake keng supaya ngrewangi karo kowe. matur nuwun Kakang nanging Iya. Penjawi Pramonco niki nggih enten benere. Ngantos direwangi mboten turu ngewangi kula babat alas mentaok bot-bote kepengin kula niki enggal-enggal nggayuh ing kamulyan. Nanging saking keberananging ati kula saka tumindahe tiyang-tiyang saking Kasultan Pajang nganti Kowe nganggo kula gelar. ngangge gelar Ki Ageng. Ya ora maido ora dadi sebab mergo ora ketang piye wae Pramonco karo Penjawi iki ya kalebu punggawa negara ana ing Kasultanan Pajang kaya ngono. Nang ngene ya, Di. Kuwasa kuwi aku tak takon karo kowe. Nalika kowe iki miwiti babat alas metaok, apa ya wis njaluk lilah karo sing kagungan? Sampun malah kaporo. Sultan Hadiwijaya piyambak ingkang paring dawuh. Di
sepisan meneh aku tak takon ya. Nggih. Nggonmu babat alas mentao apa wis njaluk lilah karo sing kagungan di? Sampun, Kakang. Wis, Sampun. tenan. Nggih. Alhamdulillah yen pancen kaya ngono, wong tuwa melu ayem. Merga nggonmu babat alas mentao wis nyuwun lilah marang sing kagungan. Nggih. Ini ya Di. Pripun? Lah ning wis ana kerampungan, sawetara aku tak bali ning Bang Lampir ngandani karo bocah-bocah supaya ngrewangi nggonmu babat. Oh, ngaten nggih. Matur nuwun Kakang nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Matur suwun ya Mbak Yu. Nggih, jenengan wae ya. Nggih, matur suwun. Sampeyan ki ampun teges ipun gawe, Pak. Kok ora kene. Saka tembe wong tuwa sing kecut. Wong tuwa kuwatir. Engko yen ana apa-apane. Nengen alas mentau kene banjur sapa sing ilang. Senajan aku iki anak mantu, Pak. Aku bakal sabiyantu kalau sampean, Pak. Mana? Nggih, monggo, monggo. Ning lumaku, aku mau ana tengah dalan kok papakan lawan si Adi iki. Apa sekira ya saka papan kene. Nggih, lah ngirim niki napa? Napa ngersake darep? Wis, aku wis mentas wae sarap. Nggih. Banjur kakangmu ngiring temeka ning papan kene iki njur kandha apa karo Malah piyambakipun niki takon. Kowe babat alas mentok iki wis njaluk palilah marang sing kawogan napa durung? Piyambakipun takon kados ngaten. terus pawangsulanmu Nggih sampun. wis nyuwun palilah. Nggih. Jurgonmu nyuwun palilah kuwi karo sapa? Sampun pikantuk palilahipun Sultan Hatiwijaya. Kenane kabeh kuwi kleru. Lho kok kleru kados pundi? Ngerti ya Ki, Manan? Nggih. Alas mentau iki isih wewengkon kidul. Lajeng Dadi umpama sira iki nyuwun palilah. Iki ana ngersane Kanjeng Ratu Kidul, ora Sultan. ngati babar pisan kula mboten mikir perkara niki. Iya sing kawugan iki ya Kanjeng Ratu Kidul. Rahayune sampeyan Kakang juru ngemutaken dhateng kula. Pramila kepareng kula nyuwun pamit. Yang iki Ajeng sowan wonten Parangkusuma ngersane Kanjeng Ratu Kidul. ayen kowe ya wis ora kanggo. Lho kok mboten Wis ora kanggo? payu. Kowe iki wis tuwa jare umurmu, Terus apa wirat mau anak mantu kula? Ora. Sing kudune nyuwun palilah iki ora liya ya anakmu si Dana. Dasar bocah isih muda tumaruna bagus rupane. Nggih. Anjur saiki putramu Danang Kemawon kersanipun digoleki wirat. Ger, golek ana danang nggih. Kula nyuwun pamit. Wonten wigatos menapa kados panjenengan Mbak? Ngono ya. Manut ngendikane wakmu Juni. Bapak nggone babat iki durung nyuwun palilah saka ngersane Kanjeng Ratu Kidul. Kula
Bapak njaluk tulung karo kowe wakil ana Bapak. Nyuwun palilah ana ing Parangkusuma. Yen pengin gamblak cetane tuwuna dawuh karo aku. Kados pundi? Ya, Lanang. Nani. Trening alas mental iki kalbu wewengkon kidul. Mula sing gak jaluk amung sira wae tumuju ana ing Parangkusuma. Ya. Nyuwun lilah kelawan Kanjeng Ratu Kidul. Mengko yen wis ketemu, ayo sak karepmu apa sing mbok jaluk, mengkone mesti bakal diudaneni kelawan Kanjeng Ratu Kidul. Sampun boten tumangsa anggih kula nampi kula nyuwun pamit Bapak. Kaya ngene ya. Sing ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana? Kakang dulu kados Aku ora kami tegar lawan pidanan. Oh, tak lapatane sok. Oh, ngaten iki. Monggo, berak. Kiri ke sini. Kanjeng Ratu. Nampi dawuh saking kersane Bapak Pemanan kang supados kula tumuju wonten ing Parangkusuma. Mung pengin pinanggih men penjenengan. Kepengin ketemu marang ingsun. Nani, Banjur yen wis ketemu marang ingsun, ana wigati apa sing bakal mbok aturke marang ingsun, Yen? Kanjeng Ratu. Dinten sak menika alas pentauk sampun dipun paringaken damel dumateng Bapak Pemanan. Lan para dogol-dogol lan bebau. Menika sami babat ina kula nyuwun sabiyantu panjenengan. Bab keselamatanipun para bebau lan dogol-dogol anggenipun babat alas pentauk. Kersane mboten wonten alangan setunggal puno. Apa mung cukup kuwi, Yen? Kanjeng Ratu. Mugia panjenengan kersa ing mangkenipun kula dados ratu lan sedaya anak turun kula dados ratu wonten ing tanah Jawa. Apa mung cukup kuwi kang dadi penjalukmu? Sampun, Kanjeng. Tenan? Dan Coba dieling-eling Kirdan. Kalamun sliramu ana penjaluk enggal aturke marang jeneng sira. mboten wonten malih. Sampun cekap menika, Kanjeng. Tenan? Dan Kae ana tetemungan iki. Geton kuwi tiba ing mburi. Tak jaluk jeneng sira aja nganti getun. Ana kahanan apa wae. mboten panyuwun kula namung menika. Yen pancen mung kuwi kang dadi penjaluk. Mula lawange panyuwunan bakal tak tutup. Matur suwun. Yen apa kang dadi penjalukmu bakal tak undanan. Kados mekaten. Nanging mulingku marang jeneng sira. Kalamun ingsun ngersakake jeneng sira tumeka ana ing papan iki. Yen to ingsun ki kapang banget marang jeneng sira. Kelemo jeneng sira papan ana ing kisik samudra kidul. Latena
Wirana marang ingsun ya, Kir. Sedaya panjenengan badhe kula estukaken Kanjeng Ratu. Yen pancen kaya ngono, muga wae apa kang dadi penjalukmu bakal kasembadan. Kados pekaten. Ingsun jaluk pamit bakal bali ana ing tengahing sawu. Rahayu, rahayu Mbak Sumi Kendang. Kabeh panjenengan bapak manan. Aku wis kelakon nyuwun ananing ana ngersane Kanjeng Ratu. Iya. Apa sira wis bisa klakon sapatemon kelawan Kanjeng Ratu? Sampun ya. Kula sampun kelampan pinanggih lan sabejagong kalian Kanjeng Ratu Kidul. Banjur sira uga wis ndarbeni penjaluk. Ugi sampun Apa wae penjaluk? bab keselamatanipun para dogol babau anggenipun babat alas petahap. Anak turun kula ing besokipun saged dados ratu wonten ing tanah Jawa. Jadi penjalukmu siji bisa slamet goning kabeh kebau, bisa wong-wong kae nggone babat alas sing mentahok. Kados Jaluk keselamatan. Nah niki Tungkap kaping pindho sira njaluk supaya bisa dadi ratu ing tanah Jawa sadurung-durungmu. kados mekaten. Apa ya mau cukup karo kuwi penjaluk? Nah niki namung menika ingkang dados panyuwun. Jangan. Kowe iki kepiye? Kenging menapa ya? Apa kowe iki lali lan yen iki dina bapakku pemanahan iki lagi wae nandhang lara. Lho kok ora mbok jalukke tombo supaya bisa waras, bisa waluya nggone nandhang lara bapakku si pemanahan. Pangapunten ya. Menawi mekaten kula kepengin pinanggih lagi kalian. Kok menawa ora bakal bisa kelakon. Boten lampah. Mergo sak kecap penjalukmu iki ora kena wola-wali. Sepisan dijanji. Menawi mekaten kula lepat kula tasih kirang anggih kula nyuwunaken keselamatanipun bapak kumana. Iya mongko bapakmu iki lagi wae lara. Saiki ngene wae. Ayo gabali cilik lawan bapak. Kados mekaten. Monggo yang Apa wis entuk kabar yen anakmu Danang wis entuk gawe? Ngono kakak sampeyan iku aku nek loro kekal maneh. Mungsu malah nambah pikiranku sing koyo Kowe ora usah mikir karo aku. Mikira karo anakmu Danang. sampeyan ki bojoku lagi loro koyo ngene ora entuk mikir-mikir itu kakak. Nganti wong tuwa kaya ngene but-bute kepengin golekake kamukten anakmu. Anakmu Danang supaya ing tembe burine ora nandhang serakat kaya dulu. Karepane sampeyan kakak. Yo mikir awake sampeyan bojoku yang ngene gak wali lho kakak. Yai, Kakak kuwana. kanthi cara apa wae. Kok menawa wis kebare saka pepesthaning kodrat. Aku ora bisa nyipati anakmu Danang urip mulya. Ngomong wae aku titip umpama Danang tumindake kleru kuwi sing wajib ngeling. Kakak nulis anakku wis Lan meneh
yen alas mentak wis kelakon kababat kabeh. Wis dadi pedhukuhan. Mergo nggone babat kuwi diawasi ingkang kawogan Kanjeng Ratu Kidul. Aku melih kandhane anakmu kan. Esuk yen wis dadi padukuhan kon meneh jeneng Mataram. Aduh ya, kok menawa pancen kabeh iki wis dadi mestine bojomu. Bali marang panguasane Gusti Kang. Kok lak pesake kunar bali. Wis ayo enggal biru-biru meling apa? Sadurunge Kakang Pemanan mau ninggal, ning kene meling marang aku. Yen kanggone babat alas mentau ki wis dadi. Kon menehi jeneng Mataram Kakang. Dadi yen wis rampung gone babat alas mentau, yen mengko wis dadi desa Katelao Padukuhan Mataram. Yen saka rumangsaku kok yen disebut Mataram iki kok kurang penak. Lah ning iku ya sing menehi Kakang piye Kakang? Ini wae. Kowe langganan kanggo pasekjen. iya. Wong padukuhan kok jeneng Mataram kuwi kanggoku kurang cocok lan kurang penak. Yen dadi padukuhan Katelao dadi Padukuhan Mataram. Sambet kalian sedane Bapak Pemanan. Kula martos menawi sedaya kala wau tiang-tiang saking pajang ingkang jalan. Mila panjenengan dados pasien. Saklaminipun kula boten badhe sowan wonten ing pajang. Boten namung menika. Ing mriki kula badhe ngangge gelar Raden Mas Ngabehi Loreng Pasar. Pancen aku dhewe ora maju. Kok geling atimu mergo ngjalari bapakmu pemanahan nganti lara masaning pati iki ya mergo wong-wong saka ing pati. Nah, Ini Danal. ya. Ren iki kurang sithik golek babat alas mentao. Ayo padha enggak dibadutke Kados bendang kados. Lampung. Monggo ya. Ayo.